di bawah kulitku. Duduk lagi deh. Kenangan tak betul ni. Lah kabeh nak. Nak. Sing kae sing bisik, ha? Lah aku. Yo. Sing padu ya. Sing padu ya. Sing di ba. Sing kae kok luar kan. Ya 5.000. Oh, sing gede. Kae mau karo cilik kae. Panjenenganipun Bapak Akmal. Ini biaya. Ayo kita sing gantung.